Ngopo, Dot? Berat iki, Bu. Sok sing menggantikan nggih wong niku. Ya genah to. Pak RT bilih piye niku to, Bu? Lah iki pilihan langsung saka pusat lho, Le. Pusat. Pusat pundi, Bu? Pusat keramaian. Catet, Le. Iya, Pak. Mosok jenengan ajeng meneng mawon, Pak? Lah, kudu piye to, Ndra? Manggugat, Pak. Alah, apa, Ndra? Aku iki sapa to? Aku ora mung menungso biasa to. Lah napa biasane mboten menungso, Pak? Ora Lah napa? buluk. Lah kok mboten ijo, Pak? Saudara Supra, Siap, Dan. apakah sudah selesai? Sudah beres. Baik, coba saya lihat. Waduh. Sip to, Pak. Si piye ta, Lele? Kowe iki tak kon nyatet, malah gambar pemandangan. Sip, Bu, Pak. Oh, si Popok. Pak, nek ndelok ku to, atine langsung adem. Kok nek pas ning nggon tawang mangu ngono kae, ndelok pemandangan. Seger deh ya, Yuk. Sopok. Sari roti, roti dicampuri kapri, telulet, anake Supri. Lah nasibe kampung riwil pripun, Pak? Ya kuwi, aku sing ora ngerti, Ndra. Lah sing mutusi sinten to, Pak? Pak Lurah, Ndra. Atas dasar napa? Ya pengen gawe supaya kampung Riwil iki ana warna baru ngono. Nek sing genteni jenengan Pak Kliwon apa Pak No ngoten warnane mesti genah indah, Pak. Lah sing ngenteni bogang. Warnane mesti suram. Tapi menawa malah apik lho, Ndra. Kula blas mboten yakin kalih Pak De Bugang kok, Pak. Soalnya ngerti dhewe to. Pak De Bugang jiwane jiwa ruwet. Nek RT ini sido Pak De Bugang. Kula tak pindah desa mawon, Pak. Ya aja. Lah enten apa? Lah engko sing ngentahi programe bogang sapa nek kowe ning desa? Lah jare Pak RT ajeng mriki. Lah nggih. Ngenteni kaya nunggu cemara ting linang tiba suwene ra umum. Tapi genah mriki. Nggih no. Sing sanjang sinten? Pandra. Mbok Pandra dibel. Lah kula mboten metu HP niku, Mas. Mbok mang bel. Halo. Apa to, Lek? Ujuk dicinta, ulam pun tiba. Kenapa to, Lek? Kowe tak dedekke sekretaris ya, Min? Sekretaris apa? Sekretaris RT. Weh, aku dudu warga kene lho, Lek. Santai wae. Konsepku kuwi ekspor sistem kok. Apa kuwi? Ya wis pokoke kuwi lho. Lah kok kena disetujui? Sing tenang to, setuju. Mulai sesuk RT-ne aku. Sampean? Iya. Nek Bugang dadi RT. Ora enek wong liya to, Ki? Sing sanjang Pak RT ajeng mriku sinten? Jare papimu kowe. Kowe ndak mau ngomong to. Nek Pak RT arep nang Pak No. Mboten nih? Lah mau. Kowe ngebel to. Nggih. Lah iya jarene Pak No. Loh lah nggih. Lah ndi? Tak tunggu-tunggu suwene ra umum kok. Lah sing ngebel wau Pak No lho. Jenengan kan pertanyaannya piye? Ora ku sapa? Wis kula jawab Pak No. Bani pancen miline nang isor. Iki wis ora kena disangka. Cengengesan.
Wah, kok tutupan? Tapi Pak Kliwon tindakan nih. Wah, aku bukan kalau sopo ya. Ayah tenan nih. Apa itu? Gak apa-apa, Mbak. Lah kok omongan dhewe? Warung curhat ke Pak Kliwon kok. Wah. Curhati masalah apa? Masalah kampung Riwil yang akan menjadi kampung dagelan, Mbak. Oi, kok ras semangat toh, Mas? Ketoknya aku ras siap kok. Ras siap ngopo? Ras siap menanggung malu. Nah, ngopo malu? Malu mergo ora nggawa sangu. Sari roti, roti campur pete, telolet, anake RT. Ketoknya angel Dot. Lah iya to, Mas. Kampung Riwil arep dadi piye engko? Dadi kampung dagelan. Nek dagelan jak apik Dot. Nek dadi kampung sing ruwet lho, sing bahaya. Oh ya, Mas. Alah, apa meneh iki? Mas. Asisten Supri, sekretaris Mimin, perlengkapan Pak Mul, bendahara Mbok Jum, konsumsi Van Gendon, humas Bob Lancar Jaya, tertanda tangan Pak RT baru, bukan gokil. Wong jopo kabeh malahan, Mas. Lah mula kuwi. Kadang-kadang keputusan sing ngawur gawe keadaan ora saya apik. Anane saya ruwet, ulek kaya ontut. Sok nek kowe dadi pemimpin, aja gawe anak buahmu gelo lho, Dot. Yo, Mas. Pak. Sampean gelo. Ora, Bu. Lah kok ngono terus? Aku ki nek gelo ora. Nek ngeman. Iya. Mergo aku wedi. Nek kamu Riwil kuwi bakal dadi kampung sing ora cetha. Nek aku tetep ndonga kok. Muga-muga bukan kuwi iso nggawa kampung Riwil iki dadi luwih apik saka aku. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun palilaing Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun dumateng bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sampun nyengkuyung kula dados RT enggal gentos Bapak Yusuf Sulaiman. Kanthi menika panjenengan sedanten ampun kaget sengaja pengurus saking Jawi Kampung Riwil. Amargi kula gadhahi pemanggihan sistem ekspor sistem menika kula gadhahi rencana Kampung Riwil ajeng kula damel kampung ingkang gokil.
Dang toh, Pak. Dang. Wis lagi pidato berarti jaluk sawu. Dang toh, Pak. Lah telat. Bengi-bengi kok sekolah to lele. Iki to. Dang toh, di saune. Kowe iki ganggu bapak lagi pidato. Pidato apa to, Pak? Pak. Bapak iki dadi RT anyar ya. RT anyar apa? Ra mungkin. Tenan yo. Bapak ngimpi yo. Ah, ngimpi apa? Ngimpi tenan ta jebule?